Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mang. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane dhewe. Iya. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kowe. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkemmu. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot. Ya, nama saya Niken Salindri. Nah, nih. Kediri punya bos. Sing duwe tahu sing Aduh kan. Anak wedok. Semakin subur dan sehat. Lama tidak berjumpa. Dengan Dewi Jalaras Indonesia. Yo, temunya sing seru balok. Kedua Galang Samboyogo. Seret ireng tak sawa
Niki luar biasa. Nggih. Kang Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok ya kakak. Ah, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh. Niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Dik Niken. Nanti aku amandel jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Wih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen deh. Apa keinginannya Pak Kangko? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok bukan. Iki lho kemauan niki saestu. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Engko warauno. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual mahal ngono. Sampeyan Madep Rono ya. Heeh, engko Tak celuk Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. aku soalnya nek nek duet karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Kulek kena Wis iring. to. Walah. Ndak Pak. Wis. Ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean kesana dulu tak panggil. Ya ora no. Cek permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suhadi. Heeh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho sampean. Aku gayane ndelik ya. Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang. Apa iki Ardi kok aja kayak telak? Oh, tak Ayo sempat musik. Ayo Mas. Ayo kayak apa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Ngapa? Cah nom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Saja kalau kepengin kayak biyen-biyen pas aku tahu duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki? Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Ardi. Pengen milok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolanan apa iki? Wayang ki. Wayang tek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri, Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah kan. Oh, tidak duet teman nang pojokan kaya belek. Belek. Ini lho, Belek loro moto. tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya, Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kadane? Tadi sudah siap ya. Sampun. Ngene kok Ini kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok asok. malu-malune wong cah elak kok. Untuk maju Mas, untuk maju. Aku takut. Dik nih kan. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng ngene. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene, ngono lho. Ya, Bra. Serang kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ngene wis. Kersane sampean gawedi, ibaratnya aku ki niken sih. Nggih, contoh sih, contoh. Berat iki. Niken ndi blas. Dimen Yo langsung lah nek wong kok wis kono dhewe wis urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah ngomong sih, wong wedok kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene.
Berarti bocahe rada rene kuwi ning kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring Iya, ngono. maju. Dadi responnya wong lanang ki Aku aja ngono ya, Mas. enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Nah, ya. Sumuk tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerati garese ngono ya. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam. Dik. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Kuntil malah dia. anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lapi kringete ya. Ngono elere ngomong nyapa to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane dhewe. Iya. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Omong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku ora. Kesodok cangkemmu. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki kok. Izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Sebuah lagu untukmu. Dan Sebuah lagu. Sebuah lagu Untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, wah penyanyi apa ngono lho? Mas Ardi. Sing romantis. Mas Parti. Ardi Ardi jenenge kok Pardi kok ya? Pardi. Pardi tanggoku bakul pentral kuwi. Mas Ardi, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang ini saksepuna merupakan loh, Mas, ya. ada salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras kene lagi. Iya podo nanti besok ben ya podo. Keras. Dang. Ya. Setelah pengen nyanyi bareng. Anu sing sabar ya digladuk ya Di. Ya, calone tuku LPG. Ayo. Ayo nyanyi apa? Masa ora takon-takonan wis suwi ra ketemu lho. Tak wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. Bujaning sih mawon. pujaning sih. Oh ya. Ayo. Dan. Yo. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo Kawan ngene bayi iki ngene tipeku sing kalemnya Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. Alah. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Bu Dwi ini kan kali Ardi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Ini aku Kenapa? gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho, dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Ora ngerti kahanane Lugu. Dawan lain. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu Sing- Kamu ikut to, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Tintingane Mas. Kamu melok kadung melok nang tengah. Aja ngene. Pelok Mas, pelok. Guyon ki guyon. Ku malah Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. sita. Dicukur. Cukur Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya, beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur nek panganan. dicukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Iya. Ayo,
sabar, Dik, sabar, Dik. Aku tak tek dhewe lho iki, Nggon. Enggak, aku yang melok gemes. Aku mau nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng Dek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Nek tanggane kebakaran dia mesti Lah lho bahaya piye to? kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya lah ngene iki berarti sabar, so sabar karo sabar. bojone iki manut. Neng aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sampean ya komplete, Bang. Pelit nemen to. Pelit banget ngerti ku nganek. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis kemplete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik, ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nomor ndase kuwedi iki piye to. Lah kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Ya gak engko Wis tak cium jauh. Kisbe. Heeh. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ono ya? bisane mung nyawang. Oh iya, Judule modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih majane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Nggih. Pancene Pak Karyo lah teng inggil panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel karek saka jagung. Kosokan watu ning kali nyemplung ning kadang. Jaman dhisik durung usum sabun pabrike roti bangun. Andokku mung cukup andok sarung. Dalananku mantar cilik saka Lampung. Yo, bis foto baris. Ayo Mak, melo Mak. Lekasane saiki wis. Bis foto baris. Kekere kembang tamu wis. Lakoni bola sepadang jingklang bolane bunder. Aku digudang sayang gede dadi daftar. Sedang simbah. Lakoni bola sepadang jingklang bolane bunder. Bareng wis gede aku disontek butuh tersontek. Ono caraka tata sawala iki cerita zaman semono padha jayanya moko potonga iki cerita saka kula. Jawa Mas Indonesia.
iki cerita jaman semono padha jayanya monggo padha iki cerita saka tua Ono caraka Kota sawala iki cerita jaman semono padha jayanya Apa batanga Iki cerita Saka tua Ono caraka Kota sawala Iki cerita Zaman semono Ono jayanya Apa batanga Iki cerita Saka tua Ono caraka Pada jayan Ono caraka Pada sawala Iki cerita Saka wong tua Ono caraka Pada sawala Ono caraka Pada sawala Iki cerita Saka wong tua Pada jayanya Maka batanga Maka batanga Pada jayanya Iki cerita Saka waras Balik. duh kok balik gitu wis tak warasno kok mbok balik meneh Aku mau tak bolan-baleni soalnya ono caraka ku nganu kuali. Balik piye Ini tadi? sih bener. Sing bener kan ono Ana caraka. caraka. Moga batanga. Lah ngapur iki kok Data Sawala. Hanya doto sih, Dik. Lah odo to sik, ya sik tak ngapalne sik ya. ya Bar iki nyanyi kuwi neh ya. sik oh karo lenggah sik ya ya nduk kan wis ngantuk urung nduk Dereng. dereng nggih alhamdulillah. semak mripatmu ya puadang no Padahal niki mau Waduh. kula tas mimi obat watuk lho, Pak. apa ya Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan berat ya nanti Nggih. heeh ning nyatane mripatmu jek putih enek ireng-irenge barang dadi ngene nduk awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget sebabnya kondangun mboten derek jenengan. nggih kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Nggih. Luar biasa. Nanggap jenengane wis di nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngabiyantara sana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Nanggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Ya, ya. Nggih sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul iya, ya. Nggih alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih Pak. Nek ora ketrima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono kuwi. Dalang ya seperti itu, nek ketrima ya manut karo dalange. Pak. Nek ora ketrima ndelalah tanggapan murah dibatalke. Nggih alhamdulillah. Nek jenenge ketrima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, nggih ta? Nggih. Kan nembang apa saiki Cayu? Monggo niki Jineman sik ngono ta? Mat. Para pinisepuh tasik pareng lenggah kae lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne nek Calindrik kon nembang klasik iki iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Bu Adik ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwi Jolaras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Lho, kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 50 lho, ya heeh. Jineman apa nak? Cahayu. Jineman mijil ketoprak nggih. Oh, pelek napa silindro? Pelek. Pelek nggih. Nah, ya deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ngono kan ya? Nggih Pak. Ya. Niki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku ge ayu. Lek salah ora tak seneni beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Nek ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno cungke kan biyen ngendi sak yaine. Ha iya, kuwi tak wet-wet kok. Ah ya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Topi yang Kakung. Sesuk nek kondur salam nggo Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. nggih.
Ki mau melu ora? Mboten. Oh, mboten. Nggih. Jaga adik. Jaga adik. Ah, nggih. Ya. No. Sing Ki mau Caca kok parikane rapas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin iki dudu parikaning wangsalan, Gong. Mono ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot apa kuwi? Kenal pot? Iya ya Kang. Heeh. Pipa banyu apa kuwi? Mlaku alon-alon apa kuwi? Paralon? Iya iya bener. Pipa uwong apa kuwi Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya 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 iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar nduk kan? Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen nduk? Piyambak, Pak. Ya, Mbak. Nggih. Ya, Itu so, saged didamel langgamu. saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Oh elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh.
Saiki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketinggalan pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot. Bagongnya ngomong angger luwe ngomong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, terus apa ke mau urang. Luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh, ya mergo nek mondol kok. Ora nek mondol mbuh nek ngene. Nyoba Slendro Mas. Oh, Slendro. Nggih nek pelok kok keduwuran ketinggalan. Oh, ngoten. Ya, Slendro Mas Joko. Nggih nek Slendro ke kendean berarti ya pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, bebas. Dijajal lah ya. Dijajal boleh, heeh. Disalahne ya. Ora nek sing nyalahne kowe. Lek nyalahne kowe tak gelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek wong ra entuk terus. Oh iya, heeh. Wong kok dijajali. Ayo jajal. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Ya, coba. Nyada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu dowong bagus jajantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi aku nganti jroning ati kami sing paling anti rino kelawan wangi dongaku mong siji dah Gusti mugi saketna tekan pati. Piye, Mas Dwijo Laras Nabi lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Wis suwi lek pas, Nduk. Wis suwi lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek suwi lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lah nggih. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya. Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tahu seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang ku lanang no. Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Heeh. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Bang. Oh rahasia. Iki jane lagu skep biyen opo? Lagi metu iki. Bang. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet Sempet lulu.
Ya jajal digongke dintekke. Ya. Lah sampun tek niku Pak asline. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Wah, ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Iya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga ya Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh, tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Ya. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Do. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to Mas? Kudune wis iso Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya, iya. Besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih Pak. Mungkin digarap nggih Pak. Digarap. Di aransemen ya Pak. Di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendang itu tukang aransemen. Ya. Apike digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS Slendro Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwi Jolaras Indonesia ya Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Dodo Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Wes. Mas Ardi sing ngomong. Pak Dodo nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Ya, kuwi garap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwi Jolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu. Bu Lagune Dewi napa? Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya, ya. Nggih, Pak. Ayo Bu Dewi. Bu Dewi mau rong sempat nembang. Nah, ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Nah, neng Facebook iki diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu. Aku yang ngono. Nah, yo. Loro Sesigar garap Banyuwangenan Bu Dewi Kurniawati. Yo, sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Coba, ya Cok, kayak apa Cok? Musiknya gini ngentutke, Loro Sesigar. Ya, ya. Yuk, Banyuwangenan bro, dados.
Iya sing nulis Mas Sri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen cara gamelan Bali. Wah iya. Kuwi jenenge anu Tru. Cara kendaraan utawa mobil iki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya mumpung awake dhewe nduwe gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas. Anggone kanca-kanca Dwija Laras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik marang perhatiane para pamirsa. Oh, ngono ya, Tru. Ya, Mas Gareng. Mula kanca-kanca tetap berkreativitas, berkreasi. Paribasane kreasi tiada henti ngono kae, Tru. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Oh ngono. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Okvalika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, Kok bar iki, Tru? Wah ya, ora krasa kok cuwepet meneh jam 3, Tru. Ya, Ya. Nyambut gawe ki anggere seneng tur alate mendukung, penonton padha mendukung juga ki ora krasa, Gong. Masa? Ya, Wepet meneh bar to. Lah ya, Nah iki. Pamundhut pirang-pirang. Ngono. Lekmin Kayeng Kidul. Tasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur nuwun sugeng dalu Mas Kangko. Menika mirsani saking lokasi Babatan Tengahan. Lho nggih. Pak Marsono pilang kenceng ugi wilujeng enjing Mas Kangko. Mirsani Dwija Laras Indonesia Channel saking Pak Tulus. Warung Tombo Luwe ing Cikarang. Sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukuron Suwondo. Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Nderek nyimak Mas Joko Kedung Malang Tru Kediri. Ya, tasih monitor. Nggih, CP Sekar Wangi Jaya. Nggih, Mas Slamet uga Pak Enandang Gemolong Seragen.
sing kathah sanget uga Mas Diko Sine. Ya. Iki sing disuwun lelagon karyane Mbah Sukron, Nduk yang karo Wanda karo Wewe apa? Nggih. Sak menawa kuwi ya. Nah, ya mergo iki pamundhut saka penggemar yang setiap live pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh ya. Nyidra Asmara. Ya garap gamelan Bali, Tru. Ya. Nah, coba. Kayang apa? Diaturke. Diaturke. Heeh. Ya. Monggo, Co. Diaturaken monggo Nyidra Asmara utawa Balada Cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Syukuron Suwanda. Yuk, dados. Mas Joko Pinangkenceng tasih ngebyar wonten lokasi. Matur sembah nuwun.